Mbak Sarpan karo Udut. Wong uripne alam donya tinggal toto karo bukti utama. Terima kasih.
sing sayok sing rukun mingkar mingkun ring Lalu
Mbak Sarpan Raman Udut. Monggo monggo diunjukane penunjuk male griya kula nggih matur nuwun
Heri gak cekel mic teh. Heru ngelan re, Pak. Pakan kan makan pakan hati pakan pakan nono ekutote bagus sih bosen kok itu marahin terus ladrangke Mas Heru.
jenang glali baloso glali aja lali ali ali niki sule kula aja dianggep sepele kula mboten melu amung ati sanggun deli yen dadi lara gelo sedih riten dalu katok katok alasan salah ketok ketok en kewolo nganti anti besok opo bakal bali yen bali bejo Terima kasih.
Ibu Jurayu Sanggar Ayu Anisha Ibu Hajah Sri Motadi Keparang Anti Sri Temanten Putri Manjing Madaning Sasono Wiboho Anjas Moro Arimami Mas Mirahku Semutan burung layon Heneng kutha Prabu Selamat
Seru.